Atur Samubuka Jaya Laras Indonesia. Bapak Haji Joko Santoso. Pembukaan dari Kerawitan Komplit Jaya Laras Indonesia dan juga Arjuna Live Musik bekerja sama dengan Mandiri Audio Sound System maupun dari konco-konco pas Java TV.
mengucapkan selamat menempuh baru buat mempelai. Semoga menjadi keluarga yang saling mencintai dalam suka maupun duka, dalam untung dan malang. Kelak menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Di malam hari ini ada dua MC, saya dengan saudara Heru. Dikarenakan saya tidak bisa menunggui sampai usai acara hiburan. Jam 11 harus terbang ke Jakarta karena jam 4 dini hari harus kembali melatih timnas Indonesia usia 20 tahun untuk maju ke jenjang Piala Dunia. Jadi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kayak tugasnya iki opo? Ngelatih balik. Aku tak ngedeki bose wedok karo Dek Nunik. Mas Kerja, ini pengumuman buat Bapak Ibu yang merasa memiliki kendaraan dengan BK 1549 diharap menggeser. 1549 akan diprediksi keluar Hongkong nanti jam 11 nggih. Wah, lagi. Nyun mayor jo bejo. Yo tak ngedeke cah loro kuwi. Nggih, semangga. Sepiro le? Cah bagus. Mayor. Ini istri tua, ini istri muda. Yang namanya punya istri dua harus bisa berbuat adil lahir batin, cantik. Besok kita kembali nggih, kita tamasya merayakan pernikahan kita nggih. Yang keberapa? Iya. Yang keberapa, Mas? Sesuk umbah-umbah kayak cawatir ket kabeh. Cantik. Iya, Mas. Nanti kita ke mall tak beliin baju kebaya yang cakep ya. Berapa? Ada 6 ya. 6. Kaisa piringi reget kabeh kudu sadeh. Ayo uluk salam riyen. Aku sih. Nggih. Perkenalkan Bapak Ibu, nama saya Nuni Afriani saking Kota Tembung. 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 Kamu? Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, adik-adik, emas-emas. Perkenalkan nama saya Eka Sumaningrum dari Indonesia Kisaran. Perkenalkan nama saya Kojak Ngeng dari Miri Gunung Kemungkus Sragen. Di sini sudah nggak bayaran karena habis untuk slot. Terima kasih. Jaya Laras Indonesia Kasepuan Kiai Haji Joko Santoso. Ini sebelumnya mohon maaf belum haji. Ini baru calon.
Beliau naik haji 27 Juni untuk tahun 2300 ya. Yo nyanyi apa? Nenem sik. None nonane ana dongeng entik-entik bro. Broke nyang aku. Bro. Lah aku mikire Bro. Siap. Sita munggul paten ana temunggul apa dosane guys. Hangungkuli mring sesama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan belum Mas, jaya laras hebat. rodok maju Mas. Oke. Lah kene rumpute mlebu nyang sarung kok kremut-kremut kok ya. Nyamuk iki munggah ning senuk. Ingingen. Dadi lemong atiku nalikane sepisan ketemu yuk yang satu ke sana, yang satu ke sana. Iya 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 iya. Ayo Bu Eka. Rene bojoku kabeh. Sekedar informasi, pemilik mobil 1415 mobil Brio tolong digeser karena ada yang mau lewat. Monggo yang punya mobil Brio. Ada? Kalau nggak ada, mohon izin untuk dibakar lebih dahulu. Mbah Kakung, kula mriki saking Jawa pun entek sangune nyun dite. Ini apa ini? Bos kain. Ini bos kain ya. Suka bikin cawet gak? Enggak, ya ada. Ya. Training banyak nggih, training. Nanti mau nih. Semangat ya Dek. Semangat sayang. Mantan kiper Liverpool. Wendi kegulan terus. Piye? Piye mau piye? Aku sayang padamu. Enggak, aku mau loh. Iya, aku sayang padamu. Yuk tutuke. Wah, suaranya apik banget. Tak ambung boroken lho. Ya, udah ngomong ya wes ya. Sabda pandit Jaya
Kasan ketemu cinta hadir di dalam jiwa, biarlah salah di mata mereka, biar perbedaan terlihat antara kita. Ku harap engkau akan terima, walau dipandang hina, namun hakikat cinta kita, kita yang rasa. Arjuna. Suatu hari nanti pastikan bercahaya, pintu akan terbuka, kita langkah bersama, di situ kita lihat bersinar hakikat, debu jadi permata, hina jadi mulia. Pegang mic-nya. Selamat malam cantik. Selamat malam Mas. Selamat malam cantik. Selamat malam Mas. Buat mempelai semoga menjadi keluarga yang bahagia lahir batin. Amin. Walau sudah dulu menikahnya, Ya. tetap bersama. Amin. Pokoknya jangan lupa bahagia. Life too short for sadness because living is the thing. Artinya Hidup terlalu singkat untuk bersedih, karena hidup berharga buat kita. Pokoknya migunani wong liya berharga untuk orang lain. Kairunas anfa uhum linas. Sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bisa mendatangkan banyak manfaat untuk orang lain. Kok ketoke pekok nang dikandani. orang ngerti kok Mas. Ora blas ra ngerti ya. Ora diagama kowe. Pokoknya jangan sampai sombong. Yes, yes. Sugihmu kaya ngopo, ayumu kaya ngopo, suk nek wayahe iki nudrat Piye? Ati. arep do napa. Amin. Allahumma amin. Inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Ayumu kaya apa, sugihmu kaya arep ngopo. Wis Mas. Wis. Wis tak ditinggal ngene wae ta? Terusno. Malah. Ora enek copot. Ayo nyanyi apa?
Ayo mecah cah loro. Citra Lestari. Lagu iki nyeritake apa? Piye Mas? Lagu iki nyeritake apa? Ceritake wong lagi demenan. Nah, Nggih. pokoknya buat mempelai jangan pernah engkau mencoba untuk mendua hati. Ya. Tenan nek kowe nganti nyoba mendua hati pasti ada sakit di lain kesempatan. Nah, aku ora mendua hati. Lah terus mau papatke manglimake ngono ta? Kan tak pek. Nabi itu istrinya lebih dari satu. Ya. Lah aku juga. Oh, dadi arek melu-melu ngono. Ya. Mampu. Kamu kok diam aja? Gak apa-apa Mas, tertib. Oke. Tak kira bisu iso ngomong. Urip ana kutha gedhe kowe tak pokokne mas Jajaja. isi apa wae nadyan sesitemen isi tak ya jaya laras.
Isabella adalah kisah cinta dua dunia. Mengapa kita berjumpa namun akhirnya terpisah. Moga dibukakan pintu hatimu untuk mencari menyepi. Menyalalah semua kisah. Oh Isabella, dia Isabella, lambang cinta. Berpisah kenal adat yang berbeda. Cintaku gugur bersama laut baru, kekeringan membuat hidupku terpisah dengan Isabella. Gene apa? Gene. Lali saire jari. Terangkan Ya. hati yang berkabut penuh dosa. Tobat Thomas. Delok dite, Pak. Delok dite, Pak. Sekalian sapa nek tuwek menburi kae sapa? Ya Allah, Uti. Ya Allah, kok ngono yo. Bajingan ya. Ayo nyanyi apa cantik? Udah Mas. Udah. Jaya Mbah Mutin beleh teke anake mewek katoke suwek asik suruh blek itu cerwete suruh blek itu cerwete asu turu bleki watu gecerte. Yo, Jaya Laras.
tukang kendang yo jos. Sound system yo jos. Iki tukang kendange apa-apa iso. Iso Bonang poe. iso, gender iso, dembung iso. Sing ra iso siji to. Apa? Apa? Sugih. Ojo lali palenku. Uga montok kelas janji-janji. Kadang setia satu. Tak anteni nanti Mangga Cahyo. Mangga Pak D Bangkok. Tumut bersama mangga. Kali Pak D mangga gerakan kain. Mangga. mau pergi terus montang-manting tanpa turu hatiku tersegisian Dedake lancar kuning. ya Aku nang kene rumangsaku teko karo milang-miling. Tak aweno datang sangeje sing teko japon sing Agak Pak D, disasar. Ayo, matanya mengeget.
jebuk lane gusa-gusu keburu nafsu biasane montang-manting ragate akeh aku dhewe sing kepanting. Oh nggih, niki Mas Nganten ngersake pangatak. So, ya. Isen jroning pawon iya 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 apa sing kudu taata ya mangga baik Kak. Butuh ra ono ya iya jarane dadi jaranan mangga bae Kak. So Mbak Nuni Rojeng ya.
teko asesora rojeng rombongan seneng apa ngepeten podo bebaya mrene saiki rajeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe bebatu Jaya Laras. Ayo monggo Pak De. Iya, Mas iya. Gomblok. Iya iya. Hopa hop hopa hop. Sapisan katamu wong ngeblek dadi latu ati yang Hopa hope. Sepi men lagi. Yo, masukin. Yo.
kecil, loyo, gak banget. Mata lo. Sabda Pandita Ratu. Begini nasib jadi bujangan kemana-mana asalkan suka tiada orang yang melarang hati senang walaupun punya uang hati senang walaupun tak punya Yo, takkan ngancani. Iya, iya, iya. Monggo Pak De. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran Keluyuran hang goleki sing tak sayang. Mobang motor hanggon goleki ora krasa esuk nganti bengi. iman ning ati liya kanyawan kleyang tak sawah mencak ning empang kekancangan tarindik saka kadawan Sarpi ngoceh sarwi ngoceh dheweke milih pencaan Hello kae sayu mbok aja ngecek pun nang ning gawe siraku kompe ireng mas seret ireng ati sawang tambah manis ibu bunga dan aku nyandeng sam yo atiku kekiwang yen si podang andodo tati kepranan ora mendem atiku sen soyon tutra pasrahan iki seraran lo lo lo
Ning omah
durung tak trimo gantung. Piye Mas? Aja ngono ta. Malari apa malarindu sedina kaya sawindu ning awak marake guru numpak dokar lakune ngulon mas sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak ala aduh piyung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paling pitulung iwak cucut mlebu neng karung kebacut alias kadung ngentek gawak ngentek gedung saya laras yo. Becik ora untung daripada sirahe keluh sakit cinta sakit rindu yen wengi ra bisa turu yen awan ra doyan mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe betul kandamu Cahayu aja guyan-guyu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cahayu aja guyan-guyu. Lali anak, lali bojo, Lali wayang, lali betong, rasane wong lagi gandrung, pilih becik apa pilih urung. wong tak trimo gantung. Malari apa malarindu, sedina rasane sawindu, ning awak marake guru. Numpak dokar mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak lan aduh piyung anakmu kaya wong gendeng muga ndeka paring pitulung iwak cucut wadahi karung kebacut alias kadung ngenteke ngenteke kampung. Iki kita habis ayam. Ayo yo, yo Mbak Noni, ini sing ayu dhewe. Lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe
Mbok ndang nyawer. Aku rong tau dek selembare Pak Ngadi panuntun kaya apa. Alah iki pura-pura miskin wae iki. Asline. Aku ki kaya kapan? Kawen disikene miskin terus sahayu. Tak aminke. Wanita. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu saja nyupriyani. Atiku sujana gawe kencan karo Mbak Rondalia Mbah Mit. Ayo ya. Jaya laras yo. Jaya laras. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning Tawangmangu. Nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe. Yo makmu yo. Iya iya iya. Elo ela elo. Elo ela elo. Lali janjine kancane alesane mangkelake sapa wengi sing ra gelo kadang dandan kowe ora teko yen ngono sing salah sapa. Yo makmu dilebokne yo. Alon-alon ae. Janjane kowe nang endi? Gelagatmu saja nyupriyane. Atiku sujana kowe kencan karo wanita Monggo Mas Dipo. Iya iya. Iya iya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Bisa
Aja lali pawelengku
pancene ora tresno yo kondo sing prasaja aja gawe kewati aku ora bakal Kaya ngene Jogeti lho ya Allah kayak nese. Ndang lah Bude. Entak kese. Saiki wis kepatok dadi raja. Aduh ngilangke rasa jamu.
Gua yo kes aku di atas. Malah diguyu. Heeh. Saiki Loh. Matur Atiku sembah lega. nuwun Pripun? Pak De. Pripun iki? So. Weh, ya. Alah alah. Eki.
Ayo, ini tadi juga ada permintaan ibu-ibu PKK.